Satrio karo watak Nak Satrio ki sing kepiye mau? Halo. Alus sing apa meneh? Sabar. Sabar, apa, apa meneh? Seneng Tulung. Tulung. Kaya sing nyekel? Bayang, Wayang sing nyekel wayang sapa? Rosit. Oh, <tuk> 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 eh Satrio. Satrio peningit. Oke okay, ya. <laughs> Oke. Okay. Iki, iki satriya apa buta? Satriya. Oke. Okay. Nah, iki. Nah, iki jenengane sapa? Hanoman. Jenengane sapa? Hanoman. Ceritane apa critane? Anoman opo? Abang. Panakon, panakon. Watae kepiye watae? Kasar. Gak wenang. Siyo, siyo. Iki tapi iki ora, orang ngono iki. Walaupun kaya butane ora ngono. Karena sunggingane putih. Nah, sunggingane putih. Watae apa sungginge putih? Apik, suci batik kaya sing nyekel bayang sing nyekel bayang <tuh> tapi nak sunggingane abang kuwi mau piye nak sunggingane kuning daerah kuning putih ireng kuwi wae piye Wajah suci. Oh, Nak sing biru, katai biyek. Ciri. Biri, biri. What then? Gaya sapu gini. Rainbow gini. Baru baru. Nak puju teh Rainy. Dunglo berarti. Dunglo, kan dunglo ini sabar lan ngati kaya sing nyekel wayang sing wayang sapa rosi, rosi. <laughs> oh, <laughs> oke okay. anak sing dengang ngene iki berarti sifatnya apa ngak berang ngasan seneng ne Nasu... Wadah, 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 wadah Nah mendeli Mendeli, tau mendeli